Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ilah wa liridho ir-rasul wa li ijabatil mas'ul wa ala hadihi niya wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمام المتقين سيد الغير محجرين الطاهرين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد حضرة المحترم المكرم para alim masyayikh wonten dusun Kenteng Bawang Tempuran Magelang ingkang tansah kula hormati Al Mukarram Rama Kiai Haji Muhammad Amin Rama Kiai Nur Ahmad Rama Kiai Basuni Imam Rawatib wonten desa Bawang dusun Kenteng ngarsanipun Rama Kiai Sarsun Rama Kiai Husnuddin lan ugi sedaya pemerintah ingkang sama rawuh Pak Camat ingkang hadir ingkang katembe rawuh pemerintah desa wonten Bawang Bobo Triyono dal sedaya perangkatipun sedaya perangkat Kapolsek Tempuran dan Ramil ingkang kepareng sama rawuh jajaran Babinsa Babin Kamtibmas ingkang tansah kula banggaken kula hormati ngarsanipun Bu Haja Wafik Azizah lan sedaya grupipun ingkang tansah kula banggaken kula hormati lan sedaya warga masyarakat Bawang Rais Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat keparang Somorawu GP Ansor Banser samudayanipun napa dene saking jajaran Nahdlatul Ulama napa dene saking jajaran Muhammadiyah keparang rawuh sedaya ingkang insyaallah dipun rahmati kali Allah Allahumma lan sedaya para rawuh ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat muta'allimin muta'allimat rahimakumullah Allahumma sarang-sarang Pak Bu kula dirikaken nukung puji ngarsa dalam Allah subhanahu wa ta'ala kan ditahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil salawat salam kita sanjung dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun milih dunya prapteng akhirat benjang Allahumma ya Rabbal Bu Quran niku yang pertama sebagai menjelaskan sedaya perkara nek cara ngriki kan perkara nggih cara ngene gula perkara menjelaskan sedaya perkara matur nuwun tibyanan likulli syai'in Quran bahas sedaya hal wis napa mawon sedaya dibahas kali Quran bahas kelambi rasukan baju qad anzalna alaikum libasa yuwari sawatikum Quran niku menjelaskan kelambi niku sebagai penutup aurat setelah itu risya niku napa perhiasan jadi fungsi utama kelambi orang mung bagus-bagusan orang mung tren-trenan tok orang mung larang-larangan tok orang mung mahal-mahalan tok. Enten nggih Bu nggih. Tapi yang pertama qad anzalna alaikum libasa yuwari sawatikum warisha. Risha niku setelah dadi nutup aurat, ba'da niku adalah sebagai perhiasan. Dadi ben cantik, ben ganteng, tambah luwes, tambah kewes, tambah pantes itu nomor 2. Yang awal adalah nutup aurat sesuatu sing ora pantes diperlihatkan di muka umum. Quran bahas kelambi. Napa malih? Mas dalem. Quran bahas makanan napa mboten? Makanan cara bahasa Bawang napa nggih? MBG.
Napa? Makanan bergizi gratis. Masya Allah. Niki ngapunten damel jenengi lare niku nek nderek dawuhipun Allahu yarham al-maghfurlah Mbah Maimun Zubair. Beliau dawuh ngaten. Lare-lare dijenengi sapa, cara nganu ya, dijenengi sapa, diarani sapa, niku tergantung. Mas, anak kula lanang, lho nek lanang niku nderek asmane ibune. Huruf depan yang diambil, huruf depannya ibu, anak lanang. Misalnya ibu, ngapunten, asmanipun Ibu Sumiati. Contoh yuk, Ibu Sumiyati. Ibu Sumiati, metune anak lanang yunik saged dijenengi ngarepe ya ana huruf SSS niku kok yuk. Sumanto. Saged mawon kok yuk. Utawi, lho kan kathah SS niku Soeharto, Pak Presiden Slamet Sugeng lho yuk. Saged mawon SSSSS ngaten nggih. Suneo lho ngoten. Saged mawon. Berarti napa? Ibu asmane Sumiati nek dawuhipun Mbah Mun huruf depan yo ngarepe SS niku yo Slamet yo Sugeng sedaya cara Jawa niku. Lah nek anak wedok asmane Bapak. Bapak asmane Zainuri. Misalnya nggih, Zaid. Bapak asmane Z niku yo anak wadon nek saged yo huruf depan pakai Z niku yo. Apa no? Anak wadon Zanjabil. Zainab, oh seneng nonton sidul anak sekolah ini kok. Zainab gitu yuk. Zanjabila. Zanjabil kulo tangleti. Zanjabil artinya apa kok Mas? Nek nderek dawuh Quran, nderek dawuhipun Quran. Kana mizajuha zanjabila. Zanjabil kui artine jahe. Dadi nek ana wong mbak-mbak asmane Mbak Zanjabila, Zanjabila artine jahe. Dan jahe itu adalah makanan bagian dari tumbuhan woh-wohan sing besok dadi minuman penduduk swarga. Karena mizajuha zanjabila. Besok penduduk surga dikasih suguhan minuman yang campurannya wonten jahe. Dadi nek jenengan tindak teng angkringan tindak teng pundi yuk? Angkringan jenengan pesen karo bakule. Pak, apa Bu? Pesen apa? Pesen minuman surga. Napa? Susu jahe. Susu jahe zanjabila. Zanjabila artinya napa? Minuman sing campurane jahe. Jahe niku zanjabil artinya jahe. Jadi besok penduduk surga minumannya adalah minuman sing kandungane campurane niku wonten jahe, mbuh niku wedang jahe. Mbuh niku wedang-wedang napa niku wonten jahene, wonten sereh napa-napa sedaya wonten jahenipun, khususnya jahe. Mbuh kopi jahe, mbuh wedang jahe, mbuh susu jahe, Pak. Niku. Terus ibune takon malih, niku kan minumannya nggih Mas? Nggih. Saya kita takon makanan. Makanan orang-orang surga, lho Pak. Makanan orang-orang surga. Niku tingguran wonten. Penduduk surga dikasih suguhan apa? Banyak sekali. Salah satunya adalah walahmi ta'irin mimma yastahun. Napa niku? Ta'ir, burung, berarti daging burung. Jenengan nek tindak tang Lamongan, pecel lele, jenengan pesene ora lele, ora bebek, ora ayam, napa? Gemek. Iwak doro ngaten nggih Bu nggih, ngecara ngene kula kan iwak dara, merpati niku nggih Bu nggih, doro bagian dari burung-burung. Jadi makanan surga daging burung, minuman surga, minuman yang campurannya napa yuk? Jahe. Karena mizajuha zanjabila, minuman yang campurannya napa? Jahe. Jadi Quran pun bahas makanan. Ngapunten Pak,
niki Magelang cakete jenengan Wonosobo. Niku wonten tiyang sepuh jenengi putrane sae sanget. Anak lanang metu Juni kalau wingi diberi nama Muhammad MBG Subianto. Saya sangat Muhammad sinten yuk MBG Subianto. Kenapa? Oh ternyata usut punya usut asal mula bukane adalah ibune rumiyin mentas rezekine saged lahiran bayine kepina gampang ono duit ono rezeki yo goro-goro melu dapur MBG. Mula anak lanang karena barokah MBG ngaten ku diberi nama anak lanang sinten Muhammad MBG Subianto. Lho ora medeni wong, Pak. Lagi sing ting pati mawon pun medeni wong kok anak lanang dijenengi Muhammad Dirgahayu Merdeka. Berarti merdekane double. Oke medeni malih Muhammad MBG Subianto. Kenapa? Tabarukan karo MBG tekane rezeki dalane wasilahe lantarane nderek teng napa yuk? Dapur MBG. Masyaallah. Pun sae. Kenapa sae? Sae ngarepe wonten asma agung, asma Muhammad nderek Mbah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Quran bahas makanan, Quran bahas kelambi. Lajeng malih, Quran bahas mahar. Jadi ngapunten, operator son ingkang taksi lajang mbok bilih. Taksi Mas. Ya Allah, berarti termasuk golongan petani, pemuda takut nikah. Napa? Kali sinten? Makasih. Iya Mas. Lah, Quran niku dawuhe napa? Mahar nek kita lihat teng sinetron niku, niku sinetron apa film-film TV nika, niku kan rata-rata napa? Seperangkat alat salat. Karena kita terlalu sering ningali sinetron, akhirnya seneng ya tiru-tiru. Mahar mung sekedar seperangkat alat salat. Sedangkan dawuh Quran niku aja mung niku. Nopo? Usahakan mas-mas operator son benjang nikah kepada calon istrinya nek peweh-peweh sing rada kathah. Ojo mandeg nong seperangkat alat salat toktil. Nopo kalimat Quran? Wa ataitum ihdahunda qintaran. Peweh-peweh sing kata banda sing akeh wa atun nisa soduqatihinna nihlah. Pemberian peweh-peweh sing kata mulu kula menyarankan perintah siora mung menyarankan sesuai petunjuk Al-Quran besok meson sistem benjang nikah operator yang benjang nikah mahare seperangkat alat sholat oke tambah malih 5 juta rupiah plus sapi patang kandang. Mboten sapi patang kandang dalam bentuk masako, ngoten nggih. Masyaallah. Jadi Quran niku dheweipun nek pewe-pewe mahar niku nek saged sing rada kathah niku dawuhe Al-Qur'an. Lha niki Quran bahas lanang wedok, Quran bahas nikah, Quran bahas anak-anak. Termasuk Quran niku napa yuk? Quran niku bahas perkara penyebutan sebagai adopsi anak. Wong Jawa cara nyong ya wong Jawa niku mudah mengatakan wis ora apa-apa wis kaya anakku. Lho ngeten. Kita mudah mupu anak, ngadopsi anak. Rumiyin bahkan Kanjeng Nabi kekagungan putra angkat ngadopsi putra. Asmanipun Zaid. Sinten yuk? Zaid. Jeng Nabi mupu lare asmanipun Zaid, ngangkat anak, ngadopsi lare asmanipun Zaid, tapi itu mutlak orang lain, kecuali jenengan gede no ponakan kan beda cerita. Ngageng-ngageng ponaan kon ane deponannya seperti anak sendiri ponaan. Hukumnya ada loh nopo mahram. Ngeten nggih, hukumnya nopo mahram ponaan. Niku ponaan Pak D, Bude niku hukumnya mahram haram dini. Lah ini mutlak orang lain.
Berarti nopo ajnabiyah, orang lain. Biyen Kanjeng Nabi kagungan putra angkat asmanipun Zaid. Dadi nek wong Jawa duwe anak angkat niku kan lumrah saben biyen. Wis kaya anake dhewe diangkat anak dhewe niku biasa. Lah kita dicontohkan kali Mbah Kanjeng Nabi. Mbah Kanjeng Nabi kagungan putra angkat asmanipun Zaid. Ternyata sak Mekah ngertine Zaid putrane Kanjeng Nabi. Zaid bin Muhammad gampangane. Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad. Sak Mekah kondang. Napa niku diizinkan kali Allah? Mboten. Ternyata mudun ayat ud'uhum li abaihim. Seorang anak harus dinisbatkan kepada wong tua kandung. Berapa banyak kasus ternyata misalnya ibu tempuran mupulare misalnya ngapunten lare mbuduk saking pundi misalnya contoh mawon saking beda kecamatan jenengan mupulare saking Salaman mbuh niku putrane sinten bocah dereng ngerti bapak kandunge sapa ibu kandunge sapa bagedene sapa budene sapa dulure sapa bekayune sapa orang ngerti kok capa bocah gede teng bawang ageng mboten ngertos nama bapak kandung sedaya keluarga kandung akhirnya bocah ageng teng Jakarta begitu teng Jakarta mungkin teng ngrikut jenenge wong bersosialisasi nggih sing nopo kenalan sing nopo lebih dekat malih akhirnya duwe kesenengan, duwe cinta, kondur akhirnya kok nikah, ketemu teng Jakarta, oh ternyata jebule malah nikahe malah jebule karo ponakane dhewe. Nikah jebule karo adine dhewe. Nikah jebule karo mungkin pamane dhewe. Kenapa seperti itu? Karena bocah kehilangan silsilahnya. Ya gara-gara nopo? Mupu anak ora cetha bine sapa, keluarga kandunge sinten. Berapa banyak dan kasus barang diusut wis padha senenge, pada cintane gari nikahe. Ternyata barang diusut jebule malah nunggal mahram keluargane piyambak. Kenapa terjadi? Ya mergane nopo? Wow, bahkan Kanjeng Nabi nate mupulare asmane Zaid bin Muhammad. Zaid bin Muhammad Allah mboten pareng anak ya kudu dinisbatkan kepada wong tua kandung, bapak kandung ndak boleh Zaid bin Muhammad. Zaid bin Haritsah. Sinten yuk? Zaid bin Haritsah. Niku wong tua kandunge. Wong tua kandungnya dikenalkan, wong tua keluargane kandung dikenalkan, ben tidak kehilangan silsilah keluarganya. Quran bahas adopsi anak. Loh, berarti nopo? Quran yang pertama tibyanan likulli syai'in, menjelaskan sedoyo perkara. Nomor 1. Nomor 2, Quran sebagai obat. Loh Mas, Quran niku sebagai obat. Ono wong duwe hajat ora kobul-kobul, duwe karep ora dadi-dadi, duwe kepenginan ora kasembatan. Niku wonten ayat nggih wiridan. Napa yuk? Ayat sing nganggo tembung kalimat bi ghairi hisab. Napa yuk? Misale wonten kalimat wallahu yarzuqu may yasha'u bi ghairi hisab. Wonten malih napa Mas? Wa tarzuqu man tasya'u bi ghairi hisab. Niku nek diwirid rutin le maca sing wonten kalimat bi ghairi hisab napa khasiatipun Allah leh paring dateng kula jenengan cara bahasa Cilacape niku brak bruk. Napa yuk? Napa brak bruk cara mriki nggih Mas? Ya ora jujuk maksudnya le paring ora petang-petung lho yuk. Nyahnyo. Serak-serok. Saksok. Ya, pokoknya le paring ora petang-petung. Bi ghairi hisab. Allah maringi tanpa perhitungan. Pokoknya paring-paring. Cara bahasa Cilacap malih napa ireng-ireng anake lutung kadung seneng ora petang-petung. Pokoknya bruk. Pira lah ora tengetung, bruk. Awe pira lah ora tak etung, pokoknya bruk. Nggih, jenengan sedekah kotake muter orosan dadak ditilang tulisane nominale langsung dompete bruk. Allahumma niki kok yuk bi ghairi hisab. Niku yuk bi ghairi hisab. Allah paring ora petang-petung. Mula ngaten. Teng kitab Mafatihul Ghaib Imam Razi
Wonten pertanyaan. Apa beda Mbah Nabi Musa nampa Taurat kalian bahkan Kanjeng Nabi Muhammad nampa salat? Nek Nabi Musa nampa Taurat, Nabi Musa nampa Taurat niku nglakoni tirakat rihin prihatin rihin totale wektu arba'ina laila 40 malam. Tapi nek Mbah Kanjeng Nabi nampa salat, Mbah Kanjeng Nabi nampa salat niku mboten sak wengi, mboten sewengi Mas. Mboten setengah wengi, mboten setengah wengi Bu. Kenapa? Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Setitik sangka wektu bengi. Mboten wonten sepertiga malam, setitik sanget, setitik saking wektu bengi, mboten wonten sewengi. Nek sewengi niku napa? Wayang. Mulai jam 8 bar ngarepe subuh. Wayang, ketoprak niku sak wengi muput, setengah wengi dapur MBG. Sepertelon wengi rapat yayasan, rapat RT, musyawarah RW, dawisan, ibu-ibu PKK, malam-malam dalu-dalu ibu-ibu kumpul arisan, mboten wonten kawan jam 3 jam bubar. Tapi niki sekedhik sanget. Berarti napa? Allah leh maringi bi ghairi hisab. Sethithik tapi le paring kathah sang waktu ini sekedhik tapi le maringi kathah sanget bi ghairi hisab. Dadi niku lho jenengan duwe hajat ora kabul-kabul, duwe karep, ibune kan dongane akeh banget, Bu. Ibune ning donga masyaallah. Ning ngapunten nggih, donga ya donga, nyuwun ya nyuwun ning aja rada kurang ajar. Lah apa Mas donga kurang